piyambak satriya mung katri ingkang kasti ingkang sinebut Tridharma rumangsa melu ndarbeni wajib melang gondeli kumulat sari rosanggo kowe musuh sapa yen kowe takon karo aku ya moh aku musuh Kumba Resi kendang saka Palagan kuwi dudu mungsuhmu Wong elek sapa apa dikira kurang ngerti ora ketemu bali do takon kok kabuki rampung. Aduh, Kakang Semar aku wis kapok lho, Kakang. Kapok tenan. Kapok. Tak ingkel-ingkel neh. Emoh. Aku isin mbok ingkel-ingkel ngene iki aku isin. Suwe ora ketemu. Ayo. Pusakane kok balekke ora? Ya tak balekke Kakang Semar aku tak bali ya Kakang. Balekno. Wadya bolok saka dandang mangure singkirna. Piye? Wadya bolok saka dandang mangure enggak singkirna, Bara. Aman. Terus pundi sinur kepiye keterangane? Pandhita Begahan Kumba Resi saengtosipun Bathari Durga. Lho, Bathari Durga. Terus wahyune Mahyu sampun Kakang Semar saged nggayuh wayu. Kakang Semar saged bangun wengkon sarta wilayah ing Kurang Karang Kademel nampi wayu katentemaning jagat. Jaluk, ayo nguruk manik ora marto. Jaluk